Iki bungkul umur piro, Pak, Mas? 10 dina. 10 dina ya. 10 dina. Normal panennya umur piro nek normal? Ya padha karo brambang, Mas. Loh, bungkul masa umure padha karo brambang? Padha karo brambang. Nek bungkul engko 40 dina segendas ndelik. Iya berarti panen iki bungkul apa kobis iki? Bungkul. Bungkul iki gak 45 dina ta? Ya ngantek 50 swidak. Lah brambang rak 70. Oh iya aduh. 50. Selisih 20 dina kok. Cepet bungkul iku. Cepet. Sendang dadi dhuwit. Kadek iki glutane melu brambang ya. Glutane melu. Nunut. Brambang durung dipanen bungkule nunut. Nunut. Dinunutin neh. Engko bar bungkul apa biasane ngene? Telo. Telo.